Niki ibu-ibu nyuwun sinten riyen? Salindri, saestu, monggo ngunjuk riyen. Sajake kok ngelak kabeh. Ayo tunjuk riyen. Sampun telas? Oh, Gus telas niki. Baik Bapak Ibu, untuk memecahkan suasana agar meriah, nggih, kagem miyaking sepining swasana, monggo kita sareng-sareng ditimbali nggih nduk niken. Kita tampilkan artis yang hadir pada malam hari ini, bintang tamu pada malam hari ini. Siapa dia? Kunge semangat ya, kayak ngono patril ya. Niken Nyalindri. Siapa Bapak Ibu? Siapa Bapak Ibu? Kita panggilkan Niken Salindri. Beri tepuk tangan yang meriah buat Niken Salindri.
bocah kok ya ayu ram kaya ngono. Alah. Ada Guse. Iya, nyuwun sewu, Gus. Alah. Bocah teh kaya ngono. Ngapunten lho, Gus. Ngapunten nggih, Gus. Wow, pas kula wok jenengan ningali napa mboten? Kok wok ora trimo ningali, ora trimo mirsani Guse. Ya aku ndak penak pas ngene-ngene. Lah Guse tapi yo mantuk-mantuk. Ngapunten lho, Gus. Ngapunten nggih. Ya ngene iki lho no, antara agama karo budaya itu harus berjalan. Iya. Seiringan ngono. Heeh. Nyatane yo apik tenan to. Apik. Berdiri, wo minta berdiri. Kalau juragane nesu dudan-duding. Aku kon ngatur. Kula jumeneng niki. Kayak sapa to kae sing rambut gondrong kae? Mbok ngatur raket mau. Kok mangsane kaya dukun ngono ya. Kuwi Gus Gendeng kok dukun. Kuwi Gus Gendeng. Kene iki ra ketok lho, Mas. Lah iya wong ngono ya nggih klambi ireng. Nggih ireng-ireng lah kok ketok putih untune tok ngono aja. Kuwi Gus Gendeng. Gus Gendeng iki sapa? Lho, piye to bocah iki? Tapi wonge waras. Lho. Waras. Piye to maksud? Lah nyapa kok dilane Gus Gendeng? Gendeng kuwi ora kok edan kuwi ora ana. Gendeng kuwi genah tur mudeng. Wah, berarti jadi genah ning agama mudeng babakan agama. Heeh, mula kae ngono wis tanggep mbahku dhewe. Berarti engko mbok anggap mbahku dhewe. Ya engko berarti ora usah pamit langsung mulih ae wong bae dhewe kok. Lah jane ning kene kan aku ora bayaran to, Mas. Lah iya. Wong niate ning kene kan aku ngaji. Golek ilmu. Mergo Niken Salindri iki ora gur nyanyi ning yo ngaji. Apa meneh wulan iki wulan puasa. Bulan Ramadan. Heeh, bulan Ramadan. Iya. Jadi kita berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba mencari pahala. Alhamdulillah. Mas ya to niken Salindri ra tau poso. Nek kan ya ngono ya aja dicethakne. Poso kuwi wajib lho, Nok. Loh, namanya orang perempuan itu kan kadang ya puasa, kadang ya enggak karena kan ada masa-masa untuk halangan. Ayo. Masa kowe sesasi halangan terus ya. Ndahne yo. Ya ora mungkin to sesasi. Puasa lho, Mas. Alhamdulillah. Dek inganane pas Maghrib. Bulan pertama. Hari pertama kok bulan pertama. Kowe jane poso setahun mau piye kok bulan pertama? Hari pertama aku puasa alhamdulillah nutuk, Mas. Nutuk maghrib. Nutuk maghrib soalnya jam 2 wi mau aku mangan sik. Dadi wi mau bikin ganjil sampai maghrib ngono lho, Mas. Makanya jam 2 awan wi aku mangan. Ora kena. Ya ampun lah kok poso beduk to kowe. Beduk lek jam 12 aku jam 2. Napa Gus lek poso jam kalih buka niku napa Gus? Kae wong wi rada Mas. Nah, gak krungu. Rambute ketutupan rambut iki lho. Kupinge ketutupan rambut dadi malah kadang lek ditutut rambute sak popoke. Ya ora dicethake sak popoke. Ya ora kena jenenge poso maghrib kuwi. Isuk ngono kae 3:30 sahur 3:30 isuk. Ya toh, sampai maghrib kok jam 2 buka. Lah nyapa? Nggih aturan dhewe agama ndi sing mbok anu? Jam 4. Loh, jam 4 ke sahur diwajibkan dan dianjurkan 3:30. Dadi jam 6 gak oleh sahur jam. Wis sarapan jenenge. Ya ampun. Oh iya berarti jam 4 ya. 3:30 lah iso. Jam 4 wis imsak biasane. Lah iya 3:30 kuwi ndang sahur. Siapanku bar sahur gendang persiapan ning masjid. Heeh, nyapa? Golek takjil. Ya salat subuh. Oh, salat subuh. Barono langsung maghrib. Ya astagfirullahaladzim. Salat subuh jam 4 toh? Iya. Jam 5 toh? Heeh. Jam 5 6 7 8 9 10 11 jam 12 3 4 5 6 18 jam. 18 jam poso ngempet mangan ngempet sembarang kalire. Kok 18 jam toh, Mas? Kok suwi yo mati no? Lah iya kok suwi men. Kok 18 jam. Aku kok melu to dina iki awur kowe iki. Poso ki pirang jam? Jam 5 toh? Jam 5 sampai 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 13 jam. Nah, lah ngono 18. Lah yo manut ae. Ya manut mbok ketularan. Ngerti aku sing ndek iki ning omahku. Golek buka. Ora. Nyapa? Nunut buka mesti. Ora. Piye? Wonge malah ngejak aku anu ae
buka sik ae. Ya ampun, buka dhisik jam piro bukane? Buka sik jam 3. Ya apik berarti. Kuwi ya apik, kuwi melu Guse kono. Jare Guse to. Halah nyapo poso wong mandak raruh sapa-sapa. Ngono ya. Aku ndengi ya dibel ngono. Dibel aku. Bang ning ndi? Lah wi Mas yo diceluk Gus nyanggitmu ya mokel wi. Alah. Aja banter-banter jamaah yo kek. Jamaah percaya. Aku ndingi ya dibel. Wis to, sampean percaya aku boga. Enek Mas Tete Mas ya. Aku yo ngono nok. Nyapo? Aku di video call. Bang ning ndi? Kerja, Pak. Ning kene lho mancing karo aku arep ngombe kopi ngono barange. Domongi ya. Wong wi asline poso mutih wi. Poso mutih. Mangane kapuk, kapur barus. Ora aja. Nak, iki yo ngaji yo nyeni. Yo ngaji yo berbudaya. Masya Allah. Wes saiki lagu apa sing arep mbok aturke? Mergo jamaah sing padha rawuh iki ngenteni sampean ket isuk mau. Iya, alhamdulillah. Anak sing kok Lampung barang. Temu kangen Mas ceritane nggih. Berhubung ini tadi yang melihat ibu-ibu memakai jilbab-jilbab semuanya. Bapak-bapak memakai kopiah-kopiah semuanya sangat budaya sekali. Tenan. Pemeneh Pak Soleh iki mau ya ndongaren ya nggih kopiah iki mau Pak Soleh. Heeh. Kuwi klambine kopiah karo busana muslim metune riyaya tok arep poso. Ora wi mau nggih kopiah gara-gara bar dipetal karo mbokku, mangkane malah nggih kopiah. Oh alah. Iya nak. Heeh, iki berhubung apa bulane bulan Ramadan. Dadi lagu-lagune sing Islami. Wes lagu apa? Monggo Mas. Tambal ban mawon. Islami kok tambal ban. Sing lagi seni kuwi ya, Mas. Iya ning ora kok Islami terus lagune tambal ban. Terus lagu nyanyekne piye? Ya dinyanyekne pomone dadi siire diganti, lirike diganti sing Islam. Islam. Contoh. Jajal Mas nadane Mas. Bah iki lho. Mas Ipan masih hidup ya? Iya, terima kasih. Cek meger-meger. Iya. Ya, peteng gitu loh. Lah iya. Wong kok ngedopno ya. Mas Bambang sudah menyeliti apa? Menyiapkan syairnya belum? Aku liriknya. Nah, dirungokkan dulu ya, Mbak Niken ya. Nggih, Bu Nyai nggih. Bulan iki bulan Ramadan. Asik. Ramadan wayahe poso. Heeh, asik. Tuk. Pripun Bu Nyai? Pucat? Kak, aku iki jenenge profesional kerja. Dadi iki mikire iki spontan, ora terus direncanake dengi-dengi ora. Ya paham ndang nyanyi anggitmu yo mikir ta asine. Bulan Ramadan. 30 dina. Iya. 30 dina Senin, Selasa, tanggal 1, 2. Moga-moga mlebu swarga. Amin. Gus gendeng. Iya. Kok ora gendeng? Ya ta bener kok. Iya bener. Ngadane pengajian karo Niken Salindri. Iya. Niken Salindri asli kota Kediri. Iya. Piantune ayu dan seksi sekali. Dan sampeyan lho. Aku ya. Heeh. Iku aja lucu-lucu lho enak maju bojo lho engko yo nang. Sama nyanyi aja ndak. Gak usah ditokne lho. Lho, kadang maca kok. Kowe iki piye to, Nok? Wis aku bar ki ra metu neh aku. Loh, jangan. Harus keluar lagi. Gus Gendeng rasa ditokne lho. Ben dhewe ae. Kaeno pengen nyanding sampeyan, mbok ditimbali rene to, Nok. Lah nyapa yo aning kono iki. Monggo mriki. Alah malah ning jeding bareng. Alah jeding ra nek ciduke kok. Wonge wedi bedhok awake dhewe mergo dhewe nyekel kertune wonge. Mancing Bang karo ngopi, oke. Poso iki. Rokoke apace? Ndingik malah grendel kuning. Apa? Sangune ning dompete gor 10.000. Kadang lek mancing nggih topi SD kuwi. Rambutnya
delokan wanen kabeh ya. Bocah dek kaya ngono. Ya, wes iki. Ndang. Dalu niki pengajian rutin. Malam Jumat kliwon daleme Gus Gendeng. Nah. Bintang tamu duojo nikan salindri. Muga-muga sedaya paring rejeki. Gus Gendeng, Deng Gus gendeng. Gus Gendeng. Deng. Iya toh, kok malah deng. Lah biasa maju dar kan ngono. Lah lek Gus Gendeng berarti ya jendeng. apa? Gus Gendeng. Idumu kan. Muncrat kok digiraup. Wah. Wah, ampune. Gus Gendeng, Gus. Gus Gendeng, Gus Gendeng. Gendeng. Aja ngono. Ora. Wong tuwek aja dikedulinan. Ora, ngono kan wae lucu-lucu. Wong sakmono kuwi ya lucu-lucune ya. Iya. Heeh. Untune asine ki wis rene Wes. Kowe malah dipentong. Wong kae mbok ngono sektine ora jamak kae. Sopo alas macane petu wedi yo. Nek nyanyi lagu sekti wae. Sekti. Khusus iki Gus Gendeng. Mergo wong iki sekti. Sekti lho, Nak. Sekti iki marane ngalase kewan ra gelem nyedhek kok. Aja meneh kok kewan demit. Waduh, Gus Gendeng balik lagi ngono. Lah nyapa kewan gak gelem nyedhek pas saya Gus Gendeng ning alas. Sebabe nyapa? Lah kok padha. Astagfirullahaladzim. Bocah. Astagfirullah. Ngapunten lho, Gus. Ora kok padha karo wit-witane dadi ki ra ketok ngono lho. Gus Gendeng ki ra. Ya menyatu dengan alam. Wong iki sinau ya ora nggur ning pamulangan, ning sekolah, ning pondok ora. Sinau dengan alam itu juga perlu. Kadya Gus Gendeng ngono kuwi. Kae metune kapan? Kae to. Mbuh, kae. Pokoke nyanyong lek metu dewi. Ya. Ya, monggo. Yuk Sekti bersama Kiai Jamus Niken Salindri. Mawon nggih. Nggih nyuwun sewu Gus Nyamat. Atur salam sak Gus. Nyuwun sewu nggih Gus. Ngapunten saderengipun. Sumunar nyawang aku ro kowe
Iki Gus Gendeng mboten minggah. Ya monggo timbalono nok timbalono. Monggo Mbah. Gus Mbah. Loh, iki mbahku dhewe kok. Ya Mbah Gus no. Mbah Gus. Monggo Mbah Gus Gendeng. Oh, tasih foto Eyang Mayangkara. Dudu kok kaya. Monggo Gus Gendeng. Waduh, jaluk udut. Joget pindho jaluk udut. Oke. Alhamdulillah. Aku kon nyapa iki. Dalam? Aku kon nyapa. Nggih, monggo, Nggih, monggo mandap. mandap. Aja. Tuan rumah. Iya. Iki Gus Gendeng ya iki. Nggih. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng gak melok. Anu maksudnya selamat ngoten lho Gus. Selamat juga melok iki. Angel mangkane kan mudun ae. Biarlah kon mudun sampean lah dikruyuk jamaahe. Waduh. Inggih, maksud kula niku mungkin jenengan pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Tambah sayang kalih kula. Amin. Kula jenengan gep napa? Anak. Tirase putu. Ya putu. Ya putu ya gethuk ya nok ya. Ngapunten bilih enten klenta-klentune. Ora enek sing kleru. Wow gojek ya Wow, Gus. namung gojek nggih Gus. Sampun Alhamdulillah. tinggep tenanan nggih. Wis los nek aku iki kan. Inggih. Guse niku lek Ngapunten, basa Gus. tertib ya. Kayak mau guyon tok lho nok diberane. Nggih, mau namung gulan apa Mas? Guyon kok gulon. Oh, namung guyon lho Gus. Iya, iya, Ampun wis, tinggep Mas. tenanan lho nggih. Nggih nyuwun Oh, sangune iya. Gus. Alah, Ora oleh engko sik to kok sangu barang ngopo to jane? Lho. Ora oleh mbah sangu ning kene. Engko, Bres, ngono. Ora oleh mbah sangu saru. Lah men nampane apa? Lho. Iki to. Hah. Duwiti wedang kuwi lho. Wedang loro kuwi ora diduwiti. Cilaka ngono. Monggo. Mayat. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'd. Dumateng sedaya jamaah malam Jumat Kliwon. Sedaya ingkang sangat kula hormati, jajaran dari Kapolsek sedaya. Dalu niki kula mboten badhe ngaos mboten, memang sengaja napa naminipun kula ngrawuhaken di bulan suci Ramadan niki pengin nyeneng nih. Jenengan sing wis dino mikir sawah, sedino mikir masalah, sedino mikir anak nakal, sedino mikir utang, wis dalu niki kula pengin nyeneng nih jenengan dengan saya menghadirkan genduk kula niken salindri kalian kadang kula kali joglidik kali jogluduk. Adapun napa naminipun kula dalu niki karo genduk niken tunggah nih kula pantun nembe badhe ngomong mawon, mohon maaf atas segala keterbatasan tempat dan sebagainya. Namun demikian alhamdulillah napa naminipun tanpa mengurangi semangat panjenengan untuk terus napa namine menghadiri acara dalu niki. Kula mengki ngajinis diluk mawon saderenge mengki jogluduk kaluh joglidik niku minggah. Lan nduk, lha iki malah jagongan dhewe iki piye to iki? Ken.
Nyapa ganggu wong foto Sapa sing foto? Pak Babi. Pak Babin niki Oh, lho Pak ngrepoti. Babin. Foto ta lho. Babin. Lah nggih Lah nggih Pak Babin. Lah kok ngomong babi mau? Loh, sing babi kula. Niki Pak Astagfirullah. Babi ndambet to babi. Oh, Pak Babin foto iki kali. ngadeg kok wong pengen ndoh raimu kabeh iki lho ngadeg. Masa basa Arabe wajahe rai. Ya iya bener. Mana apa wasa ben delok raimu. Pon niki Iya, lek mboten pripun? Lek ya mbok terserah. Lha iki sing ngaji sapa to, Gat? Genane lho. Alah Ora ngaji sida kungko. Ora sida to? Ora sida Ngajine mengke. ngaji. Engko sadurunge dulur lanang klitik. Oh, nggih. Oh ngoten. Terus Terus niki kula kula pun. mampun. Ya piye teko jamaah kok teko aku iki lho. Duh, piye to? Sampun nggih, Pak. nggih. Lho, jenengan mireng nyambak to? Niki diterus ning ngajine napa nyanyine? Lho, Loh, ngaji. lho. Nyanyi. Nyanyi, ngaji. Wah, sudah rungon bocah iki san. Rungono ya, ngaji napa nyanyi? Lho. Ngaji. Nyanyi. Heeh. Inggih. Pripun Gus? Makula matur nuwun lho Gus. Iya, Niki saking Lek. jamaah Kacang. Sampeyan nyanyi ora kok bakul kacang. Nyapa lho wong kae guyu iki? Endi to? Kuwi lho, Sing nyoteng ya bene to, kuwi kan YouTube sampeyan to kuwi. Nggih. guyu bareng ra melok nanggap Lho. guyu. Somben ditanggap dhewe ya. Sing nanggap matur- sapa? Heh? Sing nanggap sapa? Ya ngenteni wong-wong. Iya, ngenteni wong-wong. Nggih nanggap dhewe apa nggih mangane bingung kok. Nanggap. Jamaahe lho ya Allah diparingi suguhan. Masya Iki Allah. mau buka bersama lho, Nok. Oh ngoten. Buka bersama gratis disuguhi karo Gus Gendeng. Alhamdulillah. Kurang baik hati apa Gus Gendeng ini? Jamaahe disuguhi aqua, disuguhi apa Jeruk, jenenge jeruk, salak. salak. Lah sedangkan bintang tamunya ning kono mau kopong iki, Mas. Ora suguhi apa-apa iki. Kena enek ra ketok sampean. Apa disuguhi akeh kuwi ya. Ora ning ngono. Iki Gus Gendeng itu mengutamakan jamaahnya dulu. Ku awake dhewe gampang. Awak dhewe dispesialkan. Spesialkan. Dispesialkan. Nek mburi nek kulup. Ayo, Nggih. nyanyi Salagung Kas, Salagung. engko ke Om Duojo dikon Nggih. munggah. Saiki Iya. Guse pun cekap no dereng. Nah, wis aku ketemu Pun to? dulu Ya pun jenengan tilem mawon. Setono ya ben action saya nyapa jamaah dulu. Gus iki bene ning dhuwur panggung, Nah. engko lek ning ngisor darai ngluyur. Lah ngoten Gus jenengan ta mriki gawe tumon to. Seorang Gus ya. Beliau iki karo jamaah sayang lho, Nok. Sayang, karo Lah. aku ya sayang. Ora Loh, sayang wong piye to? karo bojone wong ya sayang. Ora ning ngono. Maksudnya iki sayang kepada jamaah ya apa? Ket sore mau Heeh. noto ngene iki, nggih lungguh, nggih lenggah iki, karpet iki. Wi Gus dhewe sing Guse apa? dhewe. Masya Piye Allah. Terus Wah, lek renek lho kaya sesosok Gusnya tuh enggak ada. Heeh, Biasanya nang kongkonan iki gak benake sosok dhewe. barang. Sesosok. Terus. Itu pokoknya Terus. luar biasa Gus Gendeng Luar ditungake. biasa. Ditungake sehat selalu nggih Pak Bu Pokoknya nggih. Amin. Panjang Sabar. umur, Sabar sehat. ngomong jamae. Nek Gus Gendeng iki nganti loro, aku ya melok loro. Mas. Sebabe. Loro ati. Iya, aku yo no, loro. Renek sing ngejak awak dhewe nek soal. Lah iya, posonan sing tak jagane nggur wong iki tok ya. Iya ya nak. Iya. Nggih monggo. Senak kita nyun saya monggo wedang Gus. Niki pun kula bayar dadi sampun to? Ndak bayar pira iki mau? 100. Monggo. Niki HP-ne mengke. Iya. Niki rokoke Gus. Alah. Niki koreke. Oh munggah ra nggawa rokok. Sampun tenan sampun. Sampun matur nuwun. Sum anakmu Sum golek iki lho. Alhamdulillah ngaji oleh jahe. Jenengan kersa, Pak? Tak kira lek emoh ngono Mas ya Bambang gelem. sampun, ngomongnya sampun. Sampun. Nggih pun. Ngomong ae ya. Ya. Gubuk asmara, Pak. Oh, nggih siap. Kok mboten teng hotel mawon, Pak? Nah, ning gubuk barang enek semute. Langsung mawon. Nggih.
Nggih mboten bawa, Mbah. Perwakane pagung netra terus tandulu senadyan tatan andangmu nanging making kalbu babar pacar tindas laka binabar sepisanan jawatan kaya wasanto sumergan iya iki tresno kang sanyata
dulu. Iya, Nggih. kita sambut peserta yang selanjutnya. Kok peserta lomba kok piye? Yo, Anu bintang tamu selanjutnya Bintang ya. tamu Nok. selanjutnya. Nggih. Iki pomo aku tak mundur sik, mundur no. Iya, apa? Lho, kanggo Mas Jo. jelungop gak apa-apa wis kene ae. Kono ae. Oh nggih. Nggih, Bapak Ibu, ing dalu menika mboten namung nduk